Tegriya mawon. Panyuwunan Mas Kasmo. Nggih, wonten gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sing nyanyi ya karang ya kerep mampir kono. Nganu. Wah, mboten nak ngene. Ya gubuk asmore gubuk, gubuk wujude gubuk, gubuk ning kanggo roman kanggo tukar asmoro. Tukar asmoro. Heeh. Nak basa saiki alepiu, alepiu, alepiunan. Iya, kaya sing tukang syuting kan zamane saiki wis alepiu, alepiunan. Oh, piknik to. Anak riyen Mbah Kakung ya mbek ngerti. Ah, ngono dhewe nek saiki. Kalau riyen kan nganu simbah-simbah menika kan wonten romane wonten gubuk-gubuk. Nek saiki wis ora jaman. Wis ora jaman. Langsung munggah kon. Frida. Sekelingan gubuk asmara. Monggo, dhaterangin. Coba nggih. Yeah.
kok ya tamu ini saka Jogja. Jogja putih? Sidomukti. Oh. Wah, sedulur Sidomukti ya. Nggih. Ketemu tanggone. No. Tanggone dhewe. Halo, Dok. Ya, gejak dadah. Kasmo lovers. Kasmo lovers piye? Lovers. Eh? Kasmo lovers. Neng? Kok kasmo panas? Obrol teduh. Wah, ngono. Kakak ndak ke ayah ngono. Ayah siapa? Yen? Ya ayah Pak niku ono mos ayahku. Ayahku ngene ra mungkin. Ha, Kang Mas Dut, halo. Wih. Ha, Kang sing kadongake sampun anu beliau. Mas Dut, sudah. Lho, contone ya contone sing kadongake MC. Sprene ya awet nganu lemune. Ojo to, Pak. Ngomong lepot aku mahan lho, Pak ya. Malah dobel ya, Mas. Tekan ngendi mau, Pak? Ya. Catetan. Oh, iya, catetan. Oh, catetan ya. Catetan. Iya. Catetan. Catatan sastra ningali wis ding ya. Musik wis rampung kok.